Tahu wadahnya dulu. Karena kalau isi muda, isi ku anggere ngisi wae, mau pakai kalam suci ataupun pakai kaweruh-kaweruh lain. Tapi kalau isi kita itu sudah bagus, terus kemudian kita memadukan rasa, ini bahaya seperti aliran listrik. Makanya aliran listrik itu kabelnya itu harus melipit betulan, harus dilindungi betulan. Kalau tidak, nyantap rono nyantap rene, wis gak karu-karuan. Banyak kan kemarin ditunjukkan orang-orang yang nah, yang mempunyai isi tapi tak mempunyai wadah. Makanya diwadailah dengan suatu sifat supaya mengisi pada suatu sifat hingga akhlakul karimah terjadi. Diwadahi syariat. Jadi syariat itu dipenting, tidak boleh ditinggal. Karena dengan isi tadi yang maha dahsyat itu tadi, dahsyat, diwadahi syariat hingga budi pekertinya bagus, dibatasi dengan waktu hingga nak duhur itu sholat ya enggak ngawur karepe dhewe situ. Tapi kalau nggak dibatasi dengan suatu wadah syariat itu tadi, ngawur akhirnya. Disitulah makanya kalau isi iku kudu duweni wadah. Nek wadah iku hancur, pasti sang isi itu mencari wadah yang baru. Wah, gitu loh. Nah, wadah rohanimu, rohanimu itu suatu isi lah, wadah pendohiran kita inilah, pendohiran kita inilah wadah. Jikalau kita mati, maka sang isi inilah yang abadi yang akan mencari wadah yang baru. Makanya ono dalile undur makol wala makola. Undur makola. Nah, janganlah kamu melihat siapa yang berbicara, tapi bentuk apa yang dia bicarakan sebetulnya suatu sifat yang lain. Oh, nggih, monggo, monggo. Monggo ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi bagi jamaah yang ikut dalam jamaah pengajian ini, mendengarkan daripada wejangan dari Gus Anton, ibarat kata di saat kita masih muda bertemu seorang perempuan ya, ketika kita sahkan itu harus ada akad, akad nikah. Nah, selama ini Gus Anton memberikan wejangan ini, jadi kita butuh pengesahan kepada beliau, guru kami Gus Anton. Jadi baiatan yang pertama itu baiatan tentang masalah kaweruh, pengesahan padai kaweruh dari Gus Anton. Yang kedua baiatan dohir dengan batin, penyatuan. Banyak gejolak dalam diri manusia itu antara pikir dan hati tidak sinkron. Agar supaya kita sinkron, menyatu. Nah, ini butuh bimbingan dari seorang guru mursyid, Gus Anton. Saya yakin beliau mampu. Yang ketiga, ini khos. Khos ini orang-orang tertentu yang sudah mengalami perjalanan dalam hidupnya, dia sudah menyambung antara rasa dengan Gus Anton. Maka kalau yang khos ini harus menemui secara intern kepada Gus Anton. Ye. Yang keempat, khawasul khawas. Ini khawasul khawas ini makamnya para aulia. Bil akhos yang lebih khusus lagi anbiya. Jadi yang merasa kita cari diri masing-masing di mana letak kemampuan kita ini, di baiatan yang pertama masalah kaweruh ataukah dohir batin ataukah khawasul khawas, khos khawasul khawas yang bisa mengukur kalian semua. Bagi yang ingin mendaftarkan, hubungi pada Pak Hendra, Pak Hendro bisa nanti data namanya. Nah, sekarang ini supaya lebih indahnya, karena ini para jamaah, monggo kita bersahadat bareng untuk supaya kita, nah, Anda saya baiat di sini supaya lebih afdol. Ikuti aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Anyekseni ingsun. Anyekseni ingsun. Satuhune. Satuhune. Ora ana pangeran kejaba Gusti Allah. Ora ana pangeran kejaba Gusti Allah. Lan anyekseni ingsun. Lan anyekseni ingsun. Satuhune. Satuhune. Kanjeng Nabi Muhammad utusanipun Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad utusanipun Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ij'al sawaba ma qulna wa ma alanna wa qabalna wa hadiyatan balighatan wa rahmatan nabilatan ala rasul maning sutamana bisa babi wa talonal qur'anil azim manil ajli. Allahumma ja'alil qur'anil fi qabri wa min bil qiyamati safiya wa minana risitra wa hijab wa ala suratil nur wa ila jannati rafiqa wa ila liqa ilahi ta'ala wasilatan wa sunnah wa iyahum lil ajril mawaidah bainana wa bainahumul jannah. Ilahi ya rabbi Allah, ilahi ya rabbi Allah, ilahi ya rabbi Allah, wa jannatika jannatul naim wa daruka darussalam ma'alladina an'amta alaihim minan nabiyina wa shodiqina wa sholihina wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu wa ma halalnahu wa qabarnahu hadiyatan lil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sawaba misla sawabi dzalika lil arwahi sairil anbiya wal mursalin wa sawaba misla sawabi dzalika lil arwahi ashabi Rasulillah ajmain wa sawaba misla sawabi dzalika lil arwahi tabi'i tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsani ila yaumidin minal auliya wal ulama wa syuhada wa sholihin wal muslimin min ummatin Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, irfa lahumul darajat wa ghafir anhumul sayiat wa dhaif lahumul hasana wa dhafirhumul jannata ma'al abdi wal ummahat. Ya ayyatuhan nafsu mutmainah, irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannah. Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa ya munjilal barokah wa ya qadiyal hajat ya Allah, wa ya qadiyal hajat ya Allah, wa ya qadiyal hajat ya Allah fil bahri wal barri kainaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin abduka wa rasuluka nabi rahmati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma aqata dihil mulka wa khairu bihi kalamuka wa nafaqa bihi hadmuka. Allahumma ya man biyadihi hadaina samawati wal ard wa ma yakunu lisaina yakula lahu kun fayakun wa tusallimu ala sayyidina Muhammadin wa atu'aliyani minad din wa dunyani minal fakli wa tuzarkani rizikon halalan thayyiban mubaraka fihi wa ya qadiyal jamil hajati ya Allah, wa ya qadiyal jamil hajati ya Allah, wa ya qadiyal jamil hajati ya Allah wa tustimani bi khotimati saati wal husna wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Al-Fatihah. Alhamdulillah, mugi-mugi berkah dateng nggih. Amin. Amin. Allahumma amin. Terus. Oh, matur nuwun. Saking Solo, Gus. Nggih, Solo. Nggih. Masal. Bidal jam pinten? Bakal duhur. Oh, dhuwur. Oh, mlebet tol kok nggih. Oh, mlebet tol cepet. Walah rek. Jenenge mahabbah, ilmu. Tidak menyusutkan suatu tempat yang jauh sekali. Kalah kejauhan itu. Iya, mi'raj semua, Isra. Diperjalankan semuanya kepada tingkat-tingkat yang lebih mulia. Amin, amin, amin. Alhamdulillah. Ya, itu tadi sebagian sekelitik tentang dimensi alam yang mana sebetulnya kita sedang meneropong alamnya masing-masing ya, ngintip sing di depan apa sing di belakang. Nah, landasannya bergantung kita sendiri kok. Karena tak ajarilah mereka semua ini untuk bisa melihat jauh ke depan supaya tingkatan ainul yakin menjadi hakul yakin bahwa dirinya ini ahli surga. Jadi surga itu ngenteni, Pak, asline iku. Berhubung awake dhewe rada picek, nah kuwi mau, Pak, gak ketok tadine insyaallah iku mau. Nah, ini rada gak ketok. Biyen wong tuane awake dhewe iku kalau belajar ngerti sadurunge winara iku enak. Ditetepi dhisik batine gak oleh dikhianati. Apa? Sak jam iki aku kudu menyat pipis. Ditetepi, Pak. Padahal gurung terjadi. Mlaku kon pipis sak jam ngono tetep. Iku sik diatur, mekanismenya sik diatur, terpecahlah pikiran dan batin. Nah, nanti kalau sudah mekanismenya menyatu antara pikiran dan batin, otomatis jam 2 bengi, jam 3 esuk aku kudu tangi. Wah, melek langsung pior ngono ae, iku dilatih lah ngono. Ngono ya. Wong kabeh iku jam ae ono otomatis kok awake dhewe ono otomatis iku. Jadi gitu. Belajar itu 1 jam, 2 jam ditetepi. Kalau ingat lakukan. Jadi sing ndek-ndekane engko jam 4 aku kudu adus. Aja dikhianati ya. Engko jam 4 adus temen, terjadi ndak sebelum terjadi? Nah, iku latihane ya. Ngono, suwi-suwi dilakukan, jangan dikhianati. Hati kita jangan dikhianati, maka terjadi betulan secara otomatis mekanismenya. Wah, saking kulinane ucapanmu. Ojo sok ngono kon balik muli balik temenan, Cang. Berarti gak ono mantrane ngono iku. Napa titen, teliti, nestiti, tur waspada. Kalau sudah melakukan ilmu seperti itu, titen itu yang dijaga mulut. Tak bolehlah kita ngomong sembarangan, mesti loho sekalipun. Baru loho, mesti sing guyonan sekalipun. Nah, yang setidaknya jangan bikin tersinggung orang. Itu. Nggak boleh menjustis seseorang, tidak diperbolehkan karena sebetulnya kita sedang ngepiak banyu nyiprat nang raine dhewe, Pak, nggak boleh. Nah, semakin keras kita ngeplek banyu iku mau, semakin kita basah. Nah, semakin kita basah. Jadi harus dijaga mulut. Ngaji seperti ini karena saking landhep nalari lan pikirane kuwi mau, faqad habal man hamala dzulma, jaga. Nah, karena dengan Anda menjaga ini sebetulnya Anda menjaga diri Anda sendiri. Aman. Nah, nek enggak kocar kacir nyampir-nyampir nang ngene keluarga sakno. Mau digudo anak kowe nyabdo-nyabdo gak oleh. Wah, dijaga, lebih baik dialihkan perhatiannya. Nggih. Nah, ngono karena memang ilmu batin itu landhep ya. Faqad habal koyo pedang, lebih tajam daripada pedang. Batin wae kena, ngucap yo kena, serba repot. Makanya batin aja nemen-nemen. Nek ngucap emosi ojo terucap. Nah, itulah ilmu hak sejati. Nah, ilmu sing sejo ning atimu kuwi bahaya iku. Ono unen-unene wong Jawa iki nek awake dhewe nrimakno ono sing gak nrimakno, lah kuwi lho yang dijaga. Nggih. Niku sing dijaga. Landasan keimanan kita ini adalah dirasa. Ajarane Gus Dur nak pujian iki. Dununge rasa tondo yen iman. Lho. Nggone iman iku nang rasamu, Cak. Ning nak rasamu kuwi salate gewethu, ate kon ngafirno wong sing elek-elek wong iki dudu iman karena rasamu sing ngono kok. Duh, ora iman ana wong sing ngilono ngene ora iman, Pak. Wong dununge rasa iku tandha yen iman. Nek wong iman iku rasane iki apik, Pak. Alus budi pekertine, lah ngoten nah. Sopan akhlake, prilakune wis kena enak dijak omong. Ha iku dununge rasa tandha yen iman. Nah. Isok sahdu dalam sehari-hari kita itu tidak nyinoro wedi lah gitu lah. Makanya kalau ada orang ngundi rasa, yuk tidak diwadahi suatu akhlak, ya jadinya seperti kemarin saudara-saudara kita yang dari Kalimantan, yang dari ini, wis pecah ndak karu-karuan karena mau diwadahi di mana dia. Saat iman rasamu itu kuat, kamu baru tahu maknanya bersyariat. Syariat madeg dewe Gus. Baru tahu kamu disebut apa jenenge bersyariat yang sebenarnya. Wa aqimus sholat. Kamu akan mendirikan sholat tanpa digebrok-gebrok kewajiban dengan sendirinya nikmat. Oh, ngono sih. Saiki dikongkon kewajiban rek, menggugurkan kewajiban meneh nek kon wis rasamu kuat koyo Kanjeng Nabi. Timbul ilmu rasane dhisik. Baru syariat turun umur 50 itu. Baru ngerti kon maknane syariat. Indahnya luar biasa. Oh, gak dipaksa saiki gurung duwe ati kongkon salat salat. Mek wedi dikepuki mulai kajabani ayo salat salat ngono. Engko nak mati ya opo ngono ngono tok wis. Walik begitu nikmat gugur semua kewajiban yang ada hanya bentuk sholat itu dirindui untuk bisa komunikasi dengan Allah. Jadi yang sebetulnya tidak ada orang yang meninggalkan sholat. Nah, nek ono sampai wong hakikat iku ninggalno sholat, nah berarti hakikate durung tutup. Oke, Pak Fauzi. Ah iya. Durung tutup lagi ya. Belum nyampe hakikate. Umpamane kok ninggalno syariat iku wong Jawa iku oh, sapa? Nah, kurang tutup kuwi mesti omongane lak gladu. Salat iku gak ono gunane. Oh, gladu. Nek hakikatnya tutup. Nyampe finish sing diridhoi Allah, pasti dia menegakkan sholat betulan. Sangat dirindui, bahkan sholat itu dicintai, bukan hanya menggugurkan kewajiban, dicintai betul. Wis ora sate ngene engko salate dijamak qosor, mengko saking keweden ketinggalan ndak dia rindui, dia cintai betul seperti Kanjeng Nabi. Sampai-sampai dia ndak mau putus dalam heningnya sholat itu kan. Nah, sekarang ngundi rasa teko sholat daime mlebu metune nafas ya Allah. Nah, iku tali bulu yang nyampe sholat iku solune kuwi nyambung terus antara mburi ambek ngarep iku mau Allah Mahfuz itu. Oh, nyambung meneh Allah Mahfuz iki. Itu. Baik golek dhewe nggih. Nggih. Teka-teki biasane sampean karo guru-guru Jawi, guru-guru ahli makrifat iku dikeki sanepan kula niki jelasno sak jelas-jelas sampean golek dhewe benjing. Nek enak salat iku kompres di salat-salat dhisik dikompres mari ngono setelah zikir iku tafakur derek. Tafakur. Enak sampean goleki. Sampean goleki diri sampean wis. Dadi dijagang kali salat, engko ndak koyo guyu dhewe sampean engko nak moro-moro ngono gak salat iku. Juwagangen karo salat enak kok. Oh, enak. Sak karepe waktune monggo ajenge mari dhuhur, mantun salat tahajud, mantun salat nopo wis sak kersa. Karena jangan sampai ninggalkan sholat, engko ndak guyu dhewe, Pak. Nah, saking senenge guyu dhewe saking indahnya. Itu jagang kali surat bar salat, zikir sithik, istighfar, yuk lakoni tafakur. Nah, bahasa kerene nang Arab iku tafakur. Nah, bahasa Jawa niku topo. Oh, enake. Semedi basa Indonesia nih wis apa meneh yo? Apa ening ya wis basa kasepuhane apa meneh? Sakarepmu wis meditasi wis apa meneh? Wis, tak betul. Merenung boleh, merenung ayo apa meneh? Kontemplasi. Nah, kontemplasi sing paling keren iku. Ayo, meneh. Wis, ah, terserah wis. Monggo yoga oleh, tak sakarepmu wis. Sinkronisasi. Nah, sinkronisasi bentukan menyingkronkan antara jiwa dan raga, sinkronisasi, memadukan semua, menyatukan dalam satu bentuk tubuh. Warongko manjing curiga, curiga manjing warongko. Ya, badan halus ngembani badan kasar, apa sing badan kasar ngembani badan halus wis penak endi, Pak? Ya lah. Badan halus sing sak jerone badan kasar apa badan kasar sing sak jerone halus? Wis pilihin. Sing golek sing gampang meneh. Badan kasarmu dikuasai badan halus apa badan halusmu dikuasai badan kasar? Wis mosore gak dong-dong. Wis enak nek melekan ngene iki, badan halusnya sampean menguasai badan kasar hingga badan kasar dikalahno. Poso, badan halusmu menguasai badan kasar hingga badan kasarnya di badan kasar misinya cuma di dunia, dikubur rampung, Pak. Badan halus terus abadi kekal, Pak. Jadi lebih utama badan halus, Pak. Utamakan itu yang menang. Sampai ngaji rasa niki ngaji badan halus, utamakan niku yang menang. Karena badan kasarmu hanya batasannya di dunia iki, dikubur cukup, cukup, Pak. Isine metu, goleki wadah meneh. Nah, setiap wadah duweni isi. Nek isi metu teko wadah, wadah hancur, mesti golek wadah meneh. Oh, iku terus melayang layang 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 layang. Wah, menuju sempurnaan, menuju kesempurnaan. Nah, ngaji gini kemuliaannya berada di alam besok, Pak. Anda akan termulia di sana. Nah, karena saat ada di alam besok, orang-orang yang mengaji tauhid tasawuf ini mendapat kekayaan yang luar biasa. Jadi nang kampung tampilnya beda, Pak. Coro nak materi ngono wis mobile 10 jejer-jejer. Omahe tingkat dhewe, sing liyane sesek. Ngono lho. Gawe ngono ae sing paling gampang. Berarti sampean ngaji mudeng ini iki lho. Wis diwarisi omah ngono. Kata Rasulullah, orang kaya yang sejati, yang sebenarnya adalah kaya hati dengan ilmu-ilmunya.